Wa qala alaihi sholatu wassalam al-itos utai wahing iku minallah sangga Allah. Wong sing wahing berarti oleh pitulunge Gusti Allah. Wong ngantuk wahing male melek. Siji wa tasawuf utai angop minasyaiton sangga setan ya sapa angop. Ya, angop ngantuk tekelu. Iki yo sindiran kabeh niki. Rata-rata bocah ngap angope. Lanang-lanang kaki anak angop. Fa idza tasa'aba nalikane angop sapa ahadukum salah sijining sira kabeh. Wal yantuk moko becik nyeleh ahadukum alafi ing ati adaw ing tangane ahadukum alafi ing atase cangkeme ahadukum. Ayo sapa sing angop tutupi ta. Aja kemawah. Tutupi sing rapet. Cek setane gak iso mlebu. Wa idza qala nalikane ngucap ahadum wah. Angop lak ngono grototo. Fa inna syaiton sak temene setan yadhaku guyu setan min jaufi sangga wetenge ahadukum. Wah nek sampean aku nang bosan wah setan kuwi keplok-keplok ayo diguyu setan. Kok apa yo ngene kabeh kan didelok engko sampean selidiki cara ilmu alame kenapa angop au iso ngetokno apa kenapa wahing nek wahing iku lho kok iso ngetokno setan-setan yang turu nang jerone. Setan kan turun nang jero irung ya. Wah mau ketepuk ngono. Tapi nek angop ang padha wae kena AC nang ademin. Iku kabeh sindiran sing angop bisa ndadekno sampean males nek wah iso ndadekno sampean sregep. Ini kabeh kudu diarteni cara ilmu alam. Qala Ibrahim An-Nakhai. Idza atasa nalikane wahing sapa wong ya. Fi qadail haja ing dalam waktu ngising to nguyah ya ngising ta wahing njero WC. Fala baksa mongko ora apa-apa ora bae ora apa-apa maksud bi ayat Quran yen to zikir sapa ahadukum sapa ka ana rujuke sapa wong ya. Allah ing Gusti Allah. Dadi nek njero WC sampean wahing gak pomone alhamdulillah nek njero WC. Miturut pendapat Ibrahim An-Nakhai. Sampean yo mbuh kamu kudu ndek ide dhewe. Ibnu Anhayu seorang ulama biyen. Soalnya apa? Untungnya luwih gede timbang rugine. Nah iku nek kapan zikir iso kali ganjarane 10 tapi dosane 5 sebadi 5. Muga nek jero isi nang zikir kan kaya-kaya efek. Ono efek sampingane. Wa qala Al-Hasan Andika Mbah Hasan Bisri Ahmad Mujiyo sapa wong Allah ing Allah fi nafsi ing dalam atine wong aja mbe cangkem ditokno atine bae muni alhamdulillah tak perlu jero ati. Cangkeme gak usah muni. Iki luwih cocok pendapat Mbah Hasan Bisri. Wa qala Ka'ab bin Ahbar qala Musa ngendika Nabi Musa alaihi salam ya Rabbi Gusti akoripun ana to parek antau tae sampean fa ana ta ingsun fa unaji moko matur ingsun ka jenengan Gusti napa jenengan parek kula tak matur jenengan unaji ku matur alon-alon ya munajat jeropen wawancara amba itu nono ado fa unadi moko celuk-celuk kula ka jenengane ado kula bengok Gusti Allah. Bagaimana jawabannya Gusti Allah? Faqala sapa Allah Musa rungokno tak kandhani ana te ingsun jali suman iku rewangi lungguh wong zakaro kang eling mani ing ingsun iki pedoman iki ana jali suman zakaroni dadi padha karo radio nek glombange cocok ya muni nek wong eling Gusti Allah ya parek karo Gusti Allah nek gak eling ya aduh karo Gusti Allah supaya cek eling yo aja leren-leren zikir paling apik Allah la ilaha illallah disingkat dadi Allah. Dan wong sing nyuwukno rene tak todong tak kongkon zikir supaya apa lho ya supaya dadi wong sing parek karo Gusti Allah. Gusti Allah janji aku dono politike kene kanggo wong sing gering-gering sing lara sing bangkrut sing apa angger moro tak ulangi zikir Allah
cek dadi wong apik. Nek gak ngono gak gelem, bareng dhewe bangkrut malah wakas dikir. Mergo bangkrut. Bangkrut termanfaati. Bisa akhirat takon, lho kon kok iso mlebu swarga? Iya, aku bangkrut. Iya, ngerti ya ben aku bangkrut pisan. Bangkrut terus diulangi zikir, njaluk ning Gusti Allah. Fakola fa'ana nakunu ala halin anadku alaiha kal jinaya. Fakola ana jari suman zakaroni. Fakola iki pola iki sapa cah rujuke pantese ngendika Nabi Musa ya. Mongko ngendika Nabi Musa fa'ana utahe ingsun nakuni kono ingsun iku ala halin ing atase keadaan ya situasi najilluka annadzkuruka alaiha najilluka annadzkuruka alaiha najillu kang apa netepi ingsun apa ya netepi ingsun kae jenengan annal kuro ing ento zikir ingsun to eling ingsun kae jenengan alaiha ing atase halin wah nek ngono kula tak mados sarana-sarana sing kula ndadosaken eling dhateng panjenengan kajinayah wal ghaid kok aneh mari zina contohnya jinayah ghaid itu gak masuk akal. Fakal ulkuni ala kul kal jinayati wal ghaid mana kan ngising ya. Jinayah mana kecaton, kecelakaan. Nek kecelakaan biasa ketua eling Allah. Ngising kok eling Allah tak ghaid piye-piye nang ya tak diwaca lah. Tadi kula seneng Gusti dolek sarana-sarana sing iso ndadosaken kula eling jenengan. Contone gak enak. Contohnya jinayah cocok. Waktu sampean ndase ngeluh eling Allah, Allah panuntune loro Allah. Ane ngising mosok eling Gusti Allah ya. Faqala mongko ngendika sapa Allah ulkurni ilingo sirani ing ingsun wis tamusa ilingo marang aku. Ala kuli hale ngantasi kabeh keadaan wis dalam keadaan waktu ngising, waktu kecelakaan, waktu apa jolali eling marang aku supaya cek eling jeleren-leren donga Allah la ilaha illallah. Ya mbah sarane kaya apa termasuk paling eling Gusti ngaji niki paling eling